Wis ngrasake to kepelane Gandamana. Wah, antep banget. Antep. Sampeyan iki enom ning kepelane ampang. Ora ana kekuatane ming treplak-treplik. Bareng sampeyan saut Gandamana tembel. Wah, tiba ning sirah. Kaya kelangan kiblat aku ora weruh lor kidul wetan kulon. Gawa kompas. Kompas apa? Penunjuk arah niki lho. Pripun Raden? Wah, pancen Gandamana digdaya. Sampeyan ketok le gampang sayah ngono. Perang sediloe wis napase wis menggeh-menggeh. Ah, ndekna ora. Ora sembodo karo nek arep nyang. Iki engko. Ah, kene sak gabrusane wis kringete kaya ngono ora. Sambate ngaruara. Endi sing keju? Iki perang wong apa lho iki? Perang kok kowe iki senengane konotasine ora. Wah, ya ning aku durung kalah. Kowe lah gleleng. Ing atase mungsuh Gandamana kok durung kalah. Mongko Gandamana niku senopati pengpengan. Mengke nek sampeyan nganti ketaman ajine Gandamana inggih menika wungkal bener. Blabak pengantol-antol. Apa? Blabak pengantol-antol. Kuwi ajine sapa? Gandamana kowe ngeyel kok. Wah, ku nek aji nek nggon jangkah wis diwatek sak jangkah doe 120 km. Nek nganti Gandamana matek aji wungkal bener blabak pengantol-antol kuwi. Cul ngono Ratu Gustimu utawa Raden Arimba ketiban sikile blek modar sanalika. Sing modar Kuwi mburimu kuwi. iki Raden Arimba. Ha sing ngomong tumijo sapa? Aku ki ya weruh. Lah iya kok njurto anggap ping wong loro saudon telu saurupan. Nek mboten pitados dijajal. Raden dijajal. Monggo dipun jajal mawon mboten apa-apa wong njajal ora tuku ya ora apa-apa kok. Sing penting seneng. Monggo nek mboten pitados dijajal. Togo nun. Aku duwe pusaka. Pusaka napa? Siung pengapit. Cokote Gandamana. Tugel gulune. Pon nika kaya ditugel. Nek didum sing akeh lho. Ora mung ditugel tok trel kancane akeh, dirata. Trel dirajang-rajang pirang-pirang. Men rata kancane. Lah iya. Minggiro jokihan gunung tanpa lak. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Nyuwang agung muga ngayom ana marang praja ing Astina saisine Yayi Patih Gandamana sawetara nggonira sowan ning ngarsaning ingsun Yayi Patih Gandamana parang pawartane prajaning ingsun Yayi Patih lho lamun pasang kaliman tapi tinebene iki lho dene dimawahing tawang tuwang Koko Prabu menawi batu kondang bab tata rakiting praja Astina sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saeka kapiyah karo luhuring nusa bangsa tu negari ing Astina medhaipun para dipedhurit mboten kendhat anggenipun sami kegeladen olah krijaning aprang sawanji-wanji praja paduka katemping marang muga mboten badhe anggep punca paduka Kanjeng Sinuwun sembahan kula ingkang abdi ing kepatihan pun Gandamana remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan Gusti kula ingkang sinuwun ing Astina. Iya Yayi Patih Gandamana karya bombong tias ingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna nggolira ngadhep ngarsane ingsun Yayi Patih Gandamana sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayi ing kepatihan namung denan sak sampunipun
Mugi kepareng paduka nampi dhateng sembah sumangga ping pabektinipun ing ngabdi kepatihan kunjuk ngersa paduka Kanjeng Sinuwun ing Ngastina. Yayi Pati Gandamana ingsun tampa tiba sepadha-padha. Prayogakna ngendika ngadhep ngarsaning ingsun. Yayi Pati Gandamana sampun boten kirang ragi wiswanipun ing ngabdi kepatihan ing Mandira Jajar. Sinuwun sembahan kula ing Ngastina. Nun mangke Kakang Adipati Sarawa paduka Kakang Adipati ing Gajahhoya Kakang Adipati Dastarastra ingkang rayi Ngastina ngaturaken masegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kakang Adipati Dastarastra. Jagat wasisaning Bathara Wayah tur jagat Yai Prabu. Iya. Agarya bombong penggalihing pun Kakang bareng pun Kakang wis tampa timbalaning Yai Prabu Ngastina. Sawanipun Kakang tansah manggih rahayu niskala ora nemu lan swiji apa langsung pambagining Yai Prabu wis ndak tampa karya bombong bilawaning penggalihing pun Kakang ora liwat pun Kakang ngaturake pudya pangastawaning pun Kakang kunjuk ngersani Yai Prabu Ngastina. Yai Prabu Pandhu inggih Kakang Adipati kula pun dinggo jimat paripik dayanana ing kasantosan mboten langkung kaskecat wanggen jengandika lenggah Kakang Adipati Dastarastra sawetawis kepareng pinarak wonten ing Datu ya negari Ngastina. Kakang Adipati. Ya Yai Prabu Pandhu kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun Kakang ing negara Ngastina dina samengko iki. Apa dene sira Harya Suman prayogakna nggone ngadhep ngarsane ingsun Harya Suman. Kawula ngabdipun Harya Suman sinuwun. Ampun kemarin kula ngaturaken sembah semua keping pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula Sang Nata ing Ngastina. Inggih menika sinuwun Prabu Pandhu Dewayana. Iya suman ingsun nampa. Ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Paring maestu paduka Gusti kula ing sinuwun ing Ngastina dayanana gesang kula diweji sembang kula. Harya Suman prayogakna nggone ngadhep sampun boten kirang malih wiswanipun ing ngabdipun Harya Suman sinuwun Prabu Pandhu Dewayana. Nunamit pasang Kalimantabi tinebena ing Laduni dumawahing tawang towang Kakang Adipati sewu kalepatanipun ingkang rayi kadah wadana dene dinten sak mangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh paduka Kakang Adipati ing Gajahhoya supados rawuh wonten ing Datu ya negari Ngastina. Kakang Adipati mboten lega raos sing manahipun ingkang rayi Ngastina pun Pandhu Dewayana menawi dereng wonten miyos sing pangandika paduka Kakang Adipati kepareng anugrena sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi ing Ngastina. Kakang Adipati Dastarastra. Yai kula wonten timbalaning ngadhap mestine pangandika ingkang kaya mengkono mau ora sak trepe lamun sira aturake kelawan pun Kakang. Nadan pun Kakang ki tinemu werda nanging pun Kakang rumangsani minangka dadi nayaka punggawa negara Ngastina dene Siadi Yai Prabu Pandhu ingkang ngasta bawat peperintah negara Ngastina. Ora ngomong-ngomake ngwanci rina nadyane wanci ratri pun Kakang tinimbalan sowan ana negara Ngastina ora ana dasar nggone pun Kakang bakal nolak marang pangandikaning Yai Prabu Pandhu mung tansah ngestu Yai. Gandeng dina samengko pun Kakang wis kepareng sowan ana ing negara Ngastina. Apa ta wigatine? Mara gage Yai Prabu Pandhu kepareng mahabarana ingkang sejati. Pun Kakang nedya nilingake karna mastuti sabda tama nalendra Ngastina kadangku Yai Prabu Pandhu Dewayana. Mugi andadosna ing kawiningan. Dene ngatasipun rika lenggan sak mangke sanes pasewakan ingkang saben dinten dipun wontenaken madyaning pasewakan. Parandina paduka nglempahaken sanggaring Puranayaka Punggawa miwah ngrawuhaken jengandika Kakang Adipati ing lenggan sak mangke badhe wonten kalih perkawis ingkang dados penggalianipun ingkang rayi. Pramila sanget pengajeng-ajeng kula dumateng rawuh paduka Kakang Adipati mugi kepareng paring kalidamar dhateng manahipun ingkang rayipun Pandhu Kakang Adipati. Yai kadangipun Kakang aja nganggo rigu lan pekewuh lan aja sangga runggi. Apa kang dadi ruwet rentenging penggalihmu wedarna marang pun Kakang Dastarata kang bakal
mbabati rungkut ngobori weweten penggalih Kyai Prabu Pandu. Kawula nuninggih bab ingkang sepisan inggih menika anggen kula sampun kasembadan mituruti panyuwunipun Yayi Dewi Matrim. Duk nalika ngidam-idam kawuryan kepengin nitih Lembu Andini titianipun Sang Hyang Kirinata. Dinten sakmangke sampun kasembadan lan panyuwunipun Yayi Dewi Matrim wau ugi sampun kaleksanan. Wis kelakon inggih sampun. Panyuwune garwamu wis tok sembadani. Lah kok si Adi isih susah kuwi menggalih apa? Nuninggih nalika Sang Hyang Bathara Guru maringaken ngampi Lembu Andini dhateng kula mawi srana pitumbasan ingkang saknyata mboten enteng sangganipun. Lho, pitukane apa Yayi? Lembu Andini kalilan kinetian dening Yayi Dewi Matrim nanging benjang wangsul kula dhateng ayunanipun Gusti kedah purun kacemplungaken ing neraka jahanam. Munika Kakang Mas ingkang tansah ngelam-elami dhateng manah kula. Gusti nanging pitukon mengkono mau ora wis mbok saguhi to Yai Prabu. Nggih sampun Kakang Mas. Yai Prabu munggo ing Si Adi jejering Nalendra Gung Binatara tur trah Saptawarga kudu netepi tembung Bawalaksana sarta ngantepi sabda Brahmana Raja. Sabdaning Brahmana pangandikaning Ratu Mono sepisan dadi ora kena lincak lan ora kena loncat. Kabeh kang wis ngawiyos ing lesan kudu kaleksanan. Apa meneh kesaguhamu mau tumuju marang para Jawata. Aja nganggo walang tumelih di. Aja nganggo walang ati lan aja ragu-ragu. Mengko mundhak nyudakake kawibawan, ngendhone kasatriyan, usana ngedohake kabegjan. Kula ninggi. Ing mekaten Kakang Mas, dinten sakmangke saderengipun kula nampi sabda pangandika Paduka, tasih ketingal goreh orongeh raos sing manah kula Kakang Mas. Ya senadyan kudu nyabrang segara geni upamane gandheng kabeh wis dadi niatmu mituruti panyuwuning garwa. Kandha-tandha saged pecah saking bungkus malah sampun kasusul lairipun anak kula ingkang angka 3 inggih menika pun Permadi. Iwa semanten si bungkus tasih dereng babar saking penandang duh Kakang Adipati angles raos sing manah kula menawi ningali Yayi Ratu Kunti ingkang siang dalu amung karuna kareranten enget penandangipun putra Paduka pun bungkus ingkang mapan wonten ing wana Minangsraya ingga sepriki dereng wonten tandha-tandha badhe pecah wujuding bungkus ing mapan wonten telenging wana menika Kakanganing Nalendra. Aja kok sengguh yen pun Kakang mulang marang sira Yayi babar pisan ora. Ya mung ing kene Destarata jejering kadang werda suka pemut karawan kadang taruna. Senadyan ora ketang bebasan nenggoni tembung pupur-pupur sakwise benjut kuwi ora dadi ngopo luwung krana bisa kanggo lelimbangan. Nggih ngestaken dawuh Paduka Kakang Mas Yayi wonten timbalan aku kelingan lelakon puluhan tahun kepungkur nalika Si Adi bebedak marang wana mateni kidang lanang kan lagi karonsih kelawan kidang wadon. Mongko jebul kidang kang mbok jempari mau sesinglone Brahmana ki mindama. Mula Brahmana mau banjur ngesotake kelawan sira Yayi yaiku besok ing kalane sira Yayi kepareng saresmi lawan garwa ya ing kono bakal tekaning bilahi Pandu. Mula eling ya Yayi elingo besok meneh aja demen ganggu gawe marang titah kang ora luput. Nggih Kakang Mas daya menika kinarya tepa palupi gesang wonten ing Madyapada. Mula babaring lelakon bareng Si Adi peputra banjur ketaman penandang wujud bungkus 15 tahun durung bisa luar saka penandang. Ing mengkono mau kaya-kaya wis trep kelawan sabdaning jagat kang surasane mengkene sapa nandur bakal ngunduh, sapa utang bakal nyaur, sapa nyilih bakal balekake. Mula Yayi pun Kakang mrayogakake gedhekno panalangsamu marang Gusti Kang Maha Agung. Aja kendhat arak brata minangka panyembuh bantering panyuwun supaya enggal ruwat penandanging kulawargamu utamane ya kuwi anakmu si bungkus sing mapan ning telenging kono. Nggih Kakang Adipati ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan
Yayi Patih Gondomana wonten timbalan ngadhang Darbi Aturapa Yayi Patih. Miturut penemuning Yayi Patih Gondomana babakan atmajamu bungkus ing wis 15 taun. Mapan ana ing telenging wana mongko ora tuwuli luar saka penandang. Lho nampi pasang Kalimantabi pinebine iki lho duni demawahing tawang tuwang. Kok Prabu menawi paduka dangu dhateng ing rayipun Gondomana. Miturut pemanggihipun ingkang rayipun Gondomana. Menapa ing linampan dening Kang Putra bungkus gangsal Raswarsa mapan wonten telenging wana. Mugi andadosna ing kawuningan bilih bungkus ingkang sampun luar saking kandhutanipun inggih menika Gusti Ayu Kunthi. Samangke mapan wonten telenging wana gangsal Raswarsa menika boten gadhahi penandang menapa-menapa. Tuwin malah keparenging jawata ing akarya jagat bungkus menika tasih gesang ketitik. Sansaya dangu tansaya ageng. Saya dangu saya nggadahi pangaribawa monggo semantenipun bungkus saya dangu saya cetha anggenipun gereng-gereng menika mertandani bilih ingkang putra menika benjang menawi sampun saged luar saking bungkus dados satriya ingkang pinunjuling apak-apak brojol ing akerep dados satriya ingkang pilih tanding boboting yuda kasembuh wujuding satriya ingkang wasis wasiteng esting samubarangipun. Yayi Patih Gondomana apa ta sababe sira matur ingkang kaya mengkono? Nyuwun pamunten. Gangsal Raswarsa menika mboten wekdal ingkang sekedhik tuwin mboten wekdal ingkang cupet kemawon sinuwun. Gangsal Raswarsa menika wekdal ingkang dangu. Monggo nyatanipun bungkus wiwit lair sampun nglampahi prihatos, sampun nglampahi tarak brata semedi wonten salebeting bungkus. Inggih krana agenging pawasipun Gusti Ngakarya Jagat. Satemah anggenipun nglampahi semedi tuwin tarak brata putra paduka pun bungkus ngantos dinten sak mangke tasih pinaringan gesang dening pangwasaning jagat menika ateges panjenengan putra menika benjang badhe pilih dados pepedhinganing para satriya lan pitataning jalma sinuwun. Kula namit pasang Kalimantabi sinuwun. Menawi dipun parangaken menapa ingkang abdipun Harya Suman nderek munjuk atur. Iya Suman Darbi Aturapa. Nyuwun ngapunten. Menawi saking pamanggih kula nuwun sewu wontenipun ingkang putra pun bungkus anggenipun mapan wonten telenging wana Minangsraya menika kala wau tumrap kula kok beneh kan pamanggihipun para sepuh dene penemune Yayi Harya Suman kepiye miturut saking petangan kula bayi ingkang lair ingkang boten pernah menika mangke namung badhe nyengsarakaken dhateng tiyang sepuh bayi ingkang lair ingkang boten pernah menika namung badhe damel cinipun tiyang sepuhipun. Contonipun sampun marambah makaping-kaping. Contonipun sampun kathah. Piyai sepuh sami nyebataken wonten lare ingkang lair julung tungkul tuwin julung caplok. Menika ugi boten badhe sae kedadosanipun. Amargi tiyang ingkang lair cacat menika kala wau, tumrap kula menika naminipun bocah Sukerta. Monggo wong Sukerta menika kula nuwun sewu, namung badhe damel sengsaranipun tiyang sepuh mila saking pamrayogi kula. Tinimbanganipun bungkus menika mangke gesang wonten ing alam padang. Namung badhe anjejereng sasra wirang dhateng pasuryanipun Maduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Astina. Tumunten dinten samangke dipun padosaken srana sumados bungkus menika enggal ical saking lumahing bumi kuruping langit. Suman, kula wonten dawuh Kyai Patih. Apa dasarmu dene kowe matur ingkang kaya mangkono? Apa kuwi duwe conto? Apa kuwi duwe lupiya? Dene bayi sing lair ora pernah bakal dadi srana kajendrakane wong tuwa. Lho, kathah Kyai Patih kathah. Contonipun gareng menika. Gareng menika mripatipun kera, tanganipun sekot, sikilipun becik. Menika tansah nyengsarakaken dhateng tiyang sepuhipun inggih menika pun Semar Badranaya. Kula nuwun sewu. Dugi sepriki Semar menika nadyan kondhangipun titis dewa. Ning nyatane uripe ketula-tula, uripe ora kepenak. Menika amargi piyambakipun menika utawi Semar menika ngopeni dhateng atmajanipun ingkang cacat inggih menika pun Nala Gareng menika. Bose Suman, wonten dawuh. Kowe janjane rak nyemoni aku to kowe. Iya apa ora? Mumpun dan nyemoni kados pundi Kakang Adipati? Wong sak pendopo negara Ngastina iki sing cacat ming siji, aku. Sing cacat ming aku. Monggo aku putraning Sang Begawan Wiyasa ing Saptawarga. Aku duwe cacat Calahina, tegese aku duwe cacat netra. Yen ngono kowe nyengguh kelawan aku, yen to aku kuwi nyengsarake wong tuaku. Ya ngono apa piye? Cuman kowe iki nek matur nganggo tatanan, ora waton matur sapinakmu dhewe. Aja nyenggol mrana-mrana. Yen matur ki ulatna kiwa tengenmu supaya aja nganti ngenani karo wong liya.
Kowe iki nang kene iki tak gagawa, kowe kene iki melu aku. Kowe mukti iki mergo kowe nunut Mbak Yumu tak pek. Yen kowe iki ora Mbak Yumu ora tak pek, kowe iki dadi jelantah Suman. Lah kok dadi ucapmu ngawu gawar ngawur sak penakmu dhewe? Lah kok dadi kowe ngunekke wong cacat kuwi nang salake wong tuwa. Wong cacat iki dadi bocah anggap yen ngono kuwi aku wong Sukerta. Aku wong sing njalake wong tuwa. Ya ngono apa piye? Kakang Adipati. Kula nuwun mahapunten. Sampun ngantos paduka Kakang Adipati mburu dhateng ngubal babaling kanopso. Kula kinten menapa ing dados aturipun Suman menika dados panglimbang tumrapipun ingkang ngrayipun Pandhu. Semantun ugi aturipun Nyai Patih Gandamana menika ugi dados panglimbang tumrap manahipun ingkang ngrayipun Pandhu Dewayana. Kekalih menika badhe dados panglimbang pundi minangka dados srana anggen kula badhe netepaken bungkus menika kados pundi sakmangkinipun Kakang Adipati. Sigra-sigra yen permana ganca sigra ngrakena sesangka Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Purda-pura rek kagiri-giri ro nanggono magawe gelar Didemadaning pasewakan negari Ngastina. Nalika semanten sami mendhakantaken pangandhanipun nata ing Ngastina Prabu Pandhu Dewanata. Dadosaken dintrimadaning pasewakan. Datan niki ngobah, datan musik nadyan gegodhongan wae ora obah, angin wae kaya mandeg. Kaper bawan pangandhaning nata ing Ngastina Prabu Pandhu Dewayana. Senadyan alindring Ngastina legek. Nalika semanten nggahi kanyut minangka wardu kanyut ujarwa ganten wardu jarwa keca. Minangka durung abange dulur manding dasaring mentara kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping muri seban bonamu. Apa to kang dadi darunane? Ora ana mancan wong rangke gajah pejo saka Wandilan. Kejawi wonten satunggiling nayaka utusan sang negaring Pringgondani. Atmajaning Sang Prabu Trembuku nengke Sang Arimba Galya miyak kang samya sumewa. Jagat wasisaning Bathara Wayaktura jagat ora panglik. Bareng wis munggah ning Datulaya kaya atmajaning Nyai Prabu Trembuku ing Pringgondani. Iki Arimba padha kanirharja sapraptamu Arimba. Kula nuwun amit pasang Kalimantapi tinebena ing radune Demawaing tawang tuwang sinuwun. Menawi wonten lepating atur saha kiranging tata krami diagung pangaksama paduka Gusti kula sanata ing Ngastina. Sinuwun Prabu Pandhu Dewayana. Ya Arimba kaya ora dadi ngopo. Padha arja sapraptanira tansah pinayoganing kawidadan niring sambikala. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ingkang abdi kunjuk. Arimba ingsun tampa karya bombong tias ingsun. Ora liwat pangestuning ingsun tampanana. Lha pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Sawise satata nggonmu ngadeg asu ingkang dadi napas. Asat ingkang dadi riwe. Arimba ana parigawe apa dene sira sowan? Mongko tanpa tinimbalan dening Nalindra Ngastina. Apa saka karsanira pribadi, apa pancen diutus kelawan kadangku Yayi Prabu Trembuku. Ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk dene dungkap angka kalih. Muga ndadosna ing kawuningan diwaji. Bilih sowan kula menika dipun utus Kanjeng Rama Prabu Trembuku. Supados sowan ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula sanata ing Ngastina sinuwun Prabu Pandhu. Wonten ingkang sepisan tiyang sepuh kula Kanjeng Rama Prabu Trembuku ngaturaken sembah pangabektinipun kunjuk paduka sinuwun Prabu Pandhu Dewayana. Ya wis ndak tampa karya bombong tias ingsun. Ora liwat pudya pangastawan ingsun aturna marang Yayi Prabu Trembuku nata ngestaken dawuh. Dene tungkap angka kalih mugi ndadosna ing kawuningan sinuwun.
Sowan kula menika dipun utus dening Kanjeng Rama Prabu Trembaka dene suraosipun nalika semanten dawuh kaliyan kula supados sowan wonten ngersa paduka Sinuwun Prabu Pandhu Dewayana ingkang wigatos hambayongi dhateng jengandika Sinuwun ing Ngastina supados tedhak wonten negaring Pringgondani dinten menika sareng sak lampah kula mila diwaji sowan kula ngersa paduka Gusti kula sanata ing Ngastina wonten suka lilaning penggalih dinten sak mangke monggo kula dherekaken kepareng rawuh wonten negaring Pringgondani mituruti menawi dados panyuwunipun Kanjeng Rama Prabu Trembaka supados sak mangke saged sak kejagung kalian Kanjeng Rama menggah menika wigatosipun sowanipun ingkang putra pun Arimba kula wonten timbalaning adhawu ya to yen pancen kekarepaning wong atuamu kaya mengkono panjenengan ingsun ora bakal bisa ambalak marang kekarepaning wong tuamu nanging sadurunge Arimba mara gagi prasaja wigatine apa dene wong tuamu Prabu Trembaka teka kepengin mboyongi marang rawuhing panjenengan ingsun ana ing negaring Pringgondani yen pancen wis cetha apa wigatine mengko ingsun bakal anglimbang kang dadi atur jeneng para Arimba sawise wis ndak pitung sarta ndak gelar apa dene ndak gulung samengko ingsun bakal budal lan orane mung sira Arimba nunggu kelawan pangandikaning nata Ngastina diwaji mugi parengan dadosna ing kawuningan menawi paduka dangu menapa ta sababipun dene paduka kepareng tedhak wonten negaring Pringgondani Blokasuta kemawon Kanjeng Rama boten paring dawuh menapa-menapa namung paring dawuh supados kula hambayongi dhateng rawuh paduka Gusti kula ing Ngastina mila sinuwun menawi paduka dangu wigatosipun karsanipun menapa Kanjeng Rama ngrawuhaken dhateng paduka nyuwun sewu kenging pangapunten ingkang sakalangkung kathah ingkang ngabdipun Arimba boten saged matur sinuwun Arimba wonten timbalan mestine yen to sira diutus dening wong atuamu Yai Prabu Trembaka mboyongi marang Nalendra Ngastina kudu weruh kelawan wigatine nanging sabab apa dene sira diaturi supaya mboyongi marang Prabu Pandhu teka ora ana pangandikan saka wong atuamu Prabu Trembaka kang mangkono sing gedhe pangapuramu Arimba yen to urung ana keterangan ingkang gumathok bakal apa ingkang dumadi ning Projeng Pringgondani sawise panjenengan ingsun rawuh ning Pringgondani yen to durung ana keterangan sing gedhe pangapuramu lamun ingsun ora bakal jengkar kelawan saka negara Ngastina lumarap ning negara Pringgondani waduh sinuwun menapa paduka badhe mentala dhateng ingkang abdipun Arimba menawi ngantos sak mangke Kanjeng Rama tumunten paring duka kalawan ingkang putra pun Arimba menawi ngantos kula boten kasembatan boyong dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun mila ingkang saking menika diwaji monggo kepareng sak mangke paduka paring welas dhateng ingkang putra pun Arimba kepareng kula dherekaken sowan dhateng negari ing Pringgondani sesarengan kaliyan ingkang putra pun Arimba menawi ngantos paduka boten kepareng rawuh wonten Projeng Pringgondani menapa paduka wentala nyumurupi ingkang abdipun Arimba dipun tigas jangga kula dhateng kansaki Kanjeng Rama wonten dawuh Gusti Adipati nimbali dhateng abdipun Arimba yen lumrahe sira diutus dening wong tuamu ya kuwi Prabu Trembaka bakal mboyongi adhiku ya kuwi Yai Prabu Pandhu Dewayana sowan ana ing Projeng Pringgondani kudune sira iso ngaturake apa ta wigatine dene Yai Prabu Pandhu bakal mbok boyongi rawuh ana negara Pringgondani nanging pagene yo kowe ora takon lawan wong tuamu sababe apa dene ngersakake rawuhing Nalendra Ngastina inggih menika ingkang kula boten mangertos mila sewu-sewu kalapan kula diagung pangaksami nanging paripaksa nadyan kula boten mangertos wigatosipun Kanjeng Rama ngrawuhaken Sinuwun Prabu Pandhu tetepo dinten sak mangke kula badhe amboyongi dhateng rawuhipun Sinuwun Prabu Pandhu Kowe aja ngawur gawar ngawur Ngastina nganggo tatanan Ngastina nganggo pernatan ora sakepenakmu dhewe kowe mboyong marang Nalendra Ngastina Yai Prabu Pandhu Arimba wonten timbalaning adawuh mula kang saka kuwi saiki ngene wae amrih apike lan amrih becike kowe baliya marang negara Pringgondani nyuwuna prisa karo wong tuamu Prabu Trembaka
yen wis cetha gamblang ngendikaning Prabu Tremboko wigatine apa ngrawake adhiku Ngastina tumuli kowe sowana mrene meneh mboyongi marang rawuhe Kyai Prabu Pandhu Dewayana. Waduh kula nyuwun pangapunten menawi tetela mekaten kula menika lajeng dipun wastani kula sampun dumugi mriki mboten pikantuk damel wangsul malih namung badhe nyuwun priksa wigatosipun menapa tumuli kula sowan mriki malih menika mangke badhe damel dukanipun Kanjeng Rama Tremboko mila ingkang saking menika Gusti Abipati sampun dados tekadipun ingkang putra pun Arimba ingkang abdi pun Arimba menawi sinuwun Prabu Pandhu Dewayana boten kepareng lan boten kersa tedhak wonten negaring Pringgondani menapa inggih kula badhe ginakaken cara-cara supados sinuwun Prabu Pandhu kepareng tedhak wonten negaring Pringgondani Gusti Anindra kesiapan ing atase kowe jejering putra Narendra ing Pringgondani lha kok bakal wani ngruda peksa nglawan kadangku Kyai Prabu Pandhu Dewayana Arimba wonten dawuh kaya aja pisan-pisan bakal mbebudhek banyu bening kanan negara Ngastina tekamu ning papan kene wis dirembug kanthi apik-apik aku wis menehi atur pamrayoga kowe bali yo njaluk apa nemu wong tuamu kuwi arep apa kok mboyong adhiku Prabu Pandhu ning pancen wong tuamu ora iso menehi wangsulan lan ora iso menehi keterangan taunono windanana ora bakal lakon mboyong adhiku Narendra Ngastina menawi mboten kasembadan mboyong kedah kula rudha paripeksa piye kedah kula rudha paripeksa lah panus maning jajaran apa mbok kira Adipati Gajah Uya kuwi wuta ora iso ngrayang awakane iblis endah-endah buta watake betah buteng aniaya wis dipringgake apik-apik meswarku rada peksa karo adhiku lanang ning ndi menungsane mau Suman wonten maring adaku butane mau ning ndi sampun kesah Kang Adipati wis lunga kok ora omong kowe iki tekan kene iki nuntun aku menehi ngerti karo aku kowe iki dadi mripatku kok ora omong inggih kula wonten mriki bela pindah inggih nek kowe pindhane aku iku tiba tak pecah ndasmu yen nyuwun pamunten ayo mrene inggih wong dikon nuntun kok malah lunga yen nyuwun pamunten kula sak menika sampun wonten mriki lah ngono lho mergo aku ki wong wuta ora weruh tenan kok anggepmu aku ki weruh sithik ngono piye aku ki ora weruh tenan Suman inggih kula ngertos lha kok kelayapan tekan kono-kono mergi wonten caraka menika kala wau Kakang Adipati kula nyuwun pangapunten Kakang Adipati Kyai Prabu Pandhu ana dawuh napa menawi mekaten tetelo sak mangke cethosan lan pun Arimba menika namung badhe bebudhek dhateng kawontenanipun manahipun ingkang rayi pun Prabu Pandhu Kyai nanging tumrap aku iki mau mbok menawa mung merga saka kumrangsanging si Arimba Arimba kuwi anake Tremboko mongko buta isih nom mesti ora bakal iso meper mubal babaling kanepson mergo wong entom kuwi keladuk wani kurang geduga nggih mula pamrayogane dira samengko yen to Arimba bakal ngruda peksa kelawan Kyai Prabu Pandhu dawuh marang Patih Gandamana supaya ngundurake anake Tremboko iki mau Kyai Patih Gandamana wonten timbrani ngadhawuh mangsa bara mundure Arimba nanging dak jaluk Kyai Patih yen to manjing ana ing peperangan aja gawe ciri aja gawe cacat luwe-luwe aja gawe nganti ana Rajapati mergo sira ngerti yen to Tremboko mono wis ndak anggep kula warga dhewe malah pun Kakang wis dianggep guruning Prabu Tremboko mula aja nganti gawe murnaning Prabu Tremboko upama menehi pengajaran kelawan si Arimba mesti nganggo duga-duga lho nuwun ngestaken jauh paring maestu paduka ingkang kula suwun Kanjeng Prabu Kyai Patih Gandamana surti ting ati-ati duga-duga digawa Kakang Adipati ana dawuh apa Kyai Prabu Pandhu dinten sak mangke kula kinten sampun cekap anggenipun ingkang rayi ngawontenaken pasewakan tumunten badhe panggih kelawan Nyai Ratu Kunthi anggenipun tansah karantan sakit manahipun krana ngraosaken dhateng kawontenanipun bungkus ya muga-muga adhiku Kunthi karo lejar atine nuwun ngestaken dawuh menapa boten langkung prayogi kula kanthi manjing salebeting kedaton pepanggihan kelawan ingkang rayipun Kunthi kelawan Madrim Kakang Adipati kuwi luwih prayoga Suman wong timbalan ayo tuntunan aku tak manjing jroning kedaton ya nadan aku ora weruh marang kahananing Yayi Kunthi
nanging ala apa yen tombok menapa engko praptaku ning jroning kedaton bisa menehi daya kekuatan tumrap penggaling adiku si Kunti. Kula mongkon istirahaken dawuh Yai Pate wonten timbalan budhana kang padha sing ingsun kundur kedaton kawula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Yai Pate Gandamana purna gati ning pananggilan sanuta ing Astina Prabu Pandhaga wonten dawuh Raden pripun entuk damel napa mboten anggenipun boyong Prabu Pandhu Dewayana wah ladal kok upama aku ora mlayu saka kedaton mestine bakal lebur tumpur tanpa dadi luripun kados pundi sampeyan paring dawuh mekaten merga nalika semono Prabu Pandhu Dewayana tak boyong marang negaring Pringgondani jumbo kelawan pengendikaning Kanjeng Rama Trembuka ewadene nalika aku didangu wigatine apa aku ora iso ngaturake wigatine apa sinuwun Prabu Pandhu rawuh ning negaring Pringgondani wekasan dadi dukane Sang Adipati Dastarata nganti dadi padudon kelawan aku ning jroning negara ing Astina kok wula terus bareng ngono aku disumbari yen to ora lunga saka dato negara Ngastina arep digrayang nganggo aji lebur seketik domole aku oncat saka kedaton nek tak pikir-pikir sampeyan iku ya klerune ing atase didhawuhi kaliyan Geng Rama ora nyuwun priksa kersane napa Sinuwun Prabu Pandhu diaturi rawuh enten negaring Pringgondani Ratu pundi mawon niku nek ajeng diboyong diaturi rawuh nek ora ngerti karepe niku ya mesti mboten purun. Aja kok Ratu, undangan mawon pun. Nek ora ngerti karepe undangan niku napa, kersane napa, napa rapat, napa genduren. Niku ya ora bakal do teka ming katuran rawuh, ngoten ta ya ora bakal do teka. Mesti do mikir nyumbang apa ora. Lan sak piturute lah sampean diaturi Kang Rama didhawuhi Kang Rama supaya mboyong Sinuwun Prabu Pandhu tanpa nyuwun priksa. Lah Sinuwun Prabu Pandhu ya ora kepareng rawuh teng Pringgondani ngantos dados dukane Sang Adipati Dastarata ya ta Kang? Lah iya. Benjang malih niku nek diutus Kang Rama arimba kowe mangkata Sinuwun Prabu Pandhu boyongan rawuh neng Pringgondani. Lah panjenengan nyuwun priksa kersanipun menapa Rama? Ngoten. Nek Kang Rama pun paring dawuh kersane aku kepengin sak pejakong karo Sinuwun Prabu Pandhu mergo aku minangka murite aku arep karen upama liyane mbok berlen apa niku dadine gamblang ora kok senengane grusah-grusuh terus ngetokke le jiwa muda men ketok le semago ditimbali wong tua didhawuhi wong tua terus klepat tanpa nyuwun priksa ayo sing arep diboyong ya ora gelem ya Kak? Ayo apa-apa ki mung gumantung jawab kok jawabe ngono lho lah iya nek ora ana jawabe ayo ya ora ana yo ngapa lambo mesti mah heeh ya ora ana yo ngapa jajan nah mesti semrintil kabeh ki mung gumantung karo jawabe kok lah iya aku yo ngerti dadi pancatan nggonku jajal karo wong Astina Nun sewu, sampean ngendika kaya ngoten niku sing ati-ati lho. Ati-ati piye? Sampean prisa mboten selagine Kang Rama Prabu Trembuka niku mawon meguru kaliyan Prabu Pandhu. Kok sampean putrane Prabu Trembuka kok ajeng jajal karo wong Astina? Nun sewu lho, niku pengendika sampean pun penggalih napa dereng? Pun mangpikir napa dereng? Pancen wis tak pikir. Terus dasar sampean apa kok arep jajal karo wong Astina? Mergo wong tuaku meguru karo Ratu Ngastina yen sing diguroni dening wong tuaku kuwi ora duwe kasantosan lahir batin gunane apa Kanjeng Rama meguru kalawan Prabu Pandhu mulai kita dipancatan nggonku nyoba marang wong Ngastina yen pancen wong Ngastina kuwi wong digdaya sekti kalintang jayaning perang pantes wong tuaku suwita marang Prabu Pandhu piye lho dikandhani kok buta nom-noman ki rung pengalaman kandhanana. Lah iya, nuwun sewu. Prabu Pandhu menika ngibaratipun singa singaning Nalendra. Lho,
Kula matur singa singaning Nalendra. Singa singaning Nalendra mboten kaya sampeyan singa apa penyakit. Nggih ta? Singa singaning Nalendra menika ora ana ratu sing wani karo Prabu Pandhu Dewayana. Dasare ratu sing ngatetaken ati suci pepayung budi rahayu tumindake apik ora tau nalisir saka angger-anggering kautaman. Ingkang Rama dados siswaning Prabu Pandhu wis ditampa dadi siswa menika mujudaken satunggiling kanugrahan. Nuwun sewu lho. Sampeyan kalih kula menika tuwa kula. Mula nek kula ngunekke sampeyan niku bayi wingi sore durung ilang pupuk lempuyange. Dumeh dadi putraning Prabu Tremboko arep nyoba karo kasantikaning Ratu Ngastina. Nuwun sewu kula nyebutake iwak kecemplunging wuwu sulung mlebu geni. Ora bakal iso urip mesti modar. Aku Arnodi kaprawiraning wong Ngastina mboten sak ketemu Prabu Pandhu. Sampeyan ketemu kalih Patih Ngastina satru ing Mandira Jajar Patih Gandamana. Ngastina niku ora tau wonten parang muka, Ngastina niku ora tau ana penjahat, Ngastina niku ora tau ana maling, Ngastina niku ora tau ana begal kecu ngampak niku merga Patih Gandamana. Niku Patih Digdaya. Lho, mula nganti kaliyan ingkang Nalendra Ngastina Prabu Pandhu dianggep kadange taruna merga nuwun sewu nek carane ketoprak Angling Darma karo Bathik Madrim. Lho niku nek Ngastina nggih niku Prabu Pandhu karo Patih Gandamana niku dedayane kabeh dedaya. Nek sampeyan iso ngalahke Patih Gandamana adu arep karo Prabu Pandhu, wes kentekan ngakal sampeyan. Tenan niku. Kula mboten goro. Arep sampeyan gedhe kaya ngoten Prabu Pandhu mung klemak-klemek ngidak telek ora pendeng. tembunge iki nek cara Jawa ngidak kapuk ora pendeng ora kok telek. Padha-padha empuke. Rasa tak protes to? Ya. Ngidak telek ora pendeng ning tetep digdaya kliwat ukur mula sampeyan ngatos-atos. Ya, aku tak gugu ngono mau. Yen durung buktekake katiasaning wong Ngastina. Malah yen perlu iki dadi pancatan mbok menawa aku iso ngasorake wong Ngastina. Aku iso mboyong Prabu Pandhu sarana aku ngalahake wong Ngastina. Kok kaya ngopo pengalembanane wong tuaku kalawan aku. Wah, jan ngeyel tenan. Kowe pun monggo mang nyoba nek mboten kandhane mboten gugu mang coba kula mboten ajeng melu-melu. Nek wonten bobol bolote ngelakon kula wis ora kainan lho, kula wis elek-elek karo sampeyan. Yo tak tampa nggon ngelingake karo aku. Ning mula coba tak jajal dhisik wong Ngastina ngatos-atos Patih Ngastina, Patih Gandamana. Wong mulang sarak ora tau dituturi karo gerangamu. Kowe bayi wingi sore ora nganggo tata krama karo Patih Ngastina, Patih Gandamana. Harimbo ana dawuh mapa Patih Gandamana? Wanter ngendikaning Sang Prabu Pandhu Dewayana. Yen to ora bakal tedhak ning negara Pringgondani yen durung cetha apa wigatine. Ratu Gustimu Prabu Tremboko ngrawuhake marang pepundhenku Sang Prabu Pandhu Dewayana. Pancen tak jarak aku ora ngerti wigatine, ingkang luwih wigati dina samengko. Kanthi pancatan iki aku iso njajal karo kasektening wong-wong Ngastina. Yen kasektening wong Ngastina kalah karo kasektening anak Prabu Tremboko, aku mboyong Prabu Pandhu sarana aku bisa bedah negara Ngastina apa ora bakal tumplak punjen jinundul puyuh pengalembananing Kanjeng Rama marang anake lanang Raden Arimba Gandamana. Ora usah dadi palanging Arimba. Dina saiki kowe semingkira saka papan kene mumpung durung gilang-gilangku handamu dadi bathang. Kagyat risang kapirang uri rangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana. Oh, desunai raglag-lag kuwi manus maring jajalanan. Pancen ora kena dikandhani. Ing atase kowe iki anake Prabu Tremboko utawa pambegane bumi karo langit karo wong tuamu. Harimbo, yen pancen kowe arep njajal katiasaning Patih Gandamana, ora sah tida-tida matna sastra jendramu watekan aji jaya kawijayanmu. Aja tumpang sok rumah tekaji jaya kawijayan. Kowe iso nyirnake Patih Ngastina
Malah aku matur nuwun karo kowe dene kowe iso nyuwargake marang Patih Gandamana. Wis ngrasake to kepelane Gandamana. Wah, antep banget. Mantep. Sampeyan iki enom ning kepelane ampang. Ora ana kekuatane meng treplak-treplik. Bareng sampeyan saut Gandamana pembel. Wah, tibana ing sirah. Kaya kelangan kiblat aku ora weruh lor kidul wetan kulon. Gawa kompas. Kompas apa? Penunjuk arah niki lho. Pripun Raden? Wah, pancen Gandamana Tidaya. Sampeyan ketok le gampang sayah ngono. Perang sediloe wis napase wis menggeh-menggeh. Ndekna ora sembodo karo nek arep nyang. Iki engko. Kene sak gabrusane wis kringete kaya ngono ora. Sambate ngaru-ara. Endi sing keju? Iki perang apa lho iki lho. Perang kok kowe iki senengane konotasine ora. Wah, ya ning aku durung kalah. Kowe lah gleleng. Ing atase mungsuh Gandamana kok durung kalah. Mongko Gandamana niku senopati pengpengat. Mengke nek sampeyan nganti ke taman ajine Gandamana inggih menika wungkal bener. Blabak pengantol-antol. Apa? Blabak pengantol-antol. Kuwi ajine sapa? Gandamana iki ngeyel kok. Wah, ku nek aji nek nggon jangkah wis diwatek sak jangkadoe 120 km. Nek nganti Gandamana matek aji wungkal bener blabak pengantol-antol kuwi. Cul ngono Ratu Gustimu utawa Raden Arimba ketiban sikile blek modar sanalika. Sing modar Kuwi mburimu kuwi. iki Raden Arimba. Ha sing ngomong tumijo sapa? Aku ki ya weruh. Lah iya kok njurto anggap ping wong loro saudon telu saurupan. Nek mboten pitados dijajal. Raden dijajal. Monggo dipun jajal monggo mboten apa-apa wong njajal ora tuku ya ora apa-apa kok. Sing penting seneng. Monggo nek mboten pitados dijajal. Togo nun. Aku duwe pusaka. Pusaka napa? Siung pengapit. Cokote Gandamana. Tugel gulune. Pon nika kaya ditugel. Ning didom sing akeh lho. Ora mung ditugel tok trel kancane akeh, dirata. Trel dirajang-rajang pirang-pirang. Men rata kancane. Lah iya. Minggiro jokihan gunung tanpa lakmu. Gandamana ngamuk nyemelangi. Sikile ndugangi, wah lah bobote lah kok goyo. Sikil gajah ing padha metu kandhane. Ngandhaku jengkelit. Kowe ngopo lho? Ayo menggo gaya kok ya. Ratu Gustine gugup aku kon santai-santai ya nganggo gaya to. Mencelat. Pripun kandhani ngeyel lho sampeyan ora gugu kali omongan kula. Niku Patih Gandamana pun ngempake aji blabak pengantol-antol. Apa? Aji blabak pengantol-antol. Nendang iso remuk tenan. Oh, lah dalah piye kok matur teng Rama mawon. Dipun Kakang Yayi. Yayi Dewi Drata. Wonten timbane ngadhawuh sinuwun kemarin nimbali dhateng ngrayipun Drata. Yayi, wonten dawuh wis to. Aja kedawa-dawa nggonmu nangis. Pupusen wae marang lakon pepesthening kodrat. Mbok menawa pancen wis pinesti aku lan kowe nggone gendon rukun. Wis 10 taun suwene malah kepara luwih. Ewadene durung duwe turun. Ngeling ana yen to menungsa mung saderma dene kabeh mau wis ginaris dening panguwasaning dat kamurwing dat. Kula nuwun inggih. Monggo jaring kandha kelacuting tembung jarine wong kang duwe anak iku pinarcaya dening Gusti. Dene wong kang ora anak-anak iku kinasih dening Gusti. Mula loro-lorone mau padha dene pinarcaya lan kinasih
Kasinggihan dawuh Paduka Sinuwun. Ya mung ngene Yai. Bareng tak rasa-rasa suwe-suwe ketemu ndraning perkara. Anane aku lan kowe nganti seprene meh setengah umur luwih durung duwe turun kuwi jebul dudu luputmu nanging luputku. Aku sing luput Dewi Drata. Nuwun pangapunten. Kados pundi dene Paduka Sinuwun dawuh ing mekaten. Umurku saiki wis udakara wis meh 60. Inggih. Monggo kowe lagi umur 17 taun. Kowe lagi mempeng-mempenge mongko aku wis loyo. Mula upama aku wis ora bisa mijekake ya memper. Sebab umurku kuwi wis kliwat wanci. Aku rumangsani dadi wong lanang kang ora bisa netepi marang kewajiban. Mula Yayi, niatku aku wis emoh mukti wibawa ning Bono Keling kene. Lajeng sinuwun kados badhe jengkar dhateng pundi? Aku bakal munggah menyang gunung. Niatku arep tapa brata nganti sak patiku. Aku trima mendhita wae tinimbang nandhang lelakon sing kaya mengkene. Nuwun pangapunten. Nuntun kula saha negari Bono Keling kados pundi sinuwun? Drata wonten dawuh kamukten Bono Keling saputuhe tak paringke kowe. Nggonen mukti wibawa sak lawase. Malah sira Yayi ndak paringi kamardikan, sira ndak keparengake palakrama meneh. Kowe rabiya meneh milya satriya utawa nalendra ingkang isih enom lan isih sembada maringi turun marang kowe. Ngendi kang dadi panujuning atimu kang pamriye supaya sira Yayi bisa kagungan putra. Yen kowe isih setya bekti kalawan aku ingkang keloro-loro. Aku wis rumangsa tuwa Drata. Dene aku wis ora sah tok pikir. Aku lilakno tak urip ijendha aneng pertapan. Iki lahir batin Drata. Ucapku iki tulus tekaning batin. Aku ora nglulu. Aku ora menehi sarta aku ora njajal marang katresnanmu. Aku rumangsani wong lanang gabuk. Aku tak trima ngalah, tak lunga saka kedaton. Aku tak manjing ana ing gunung-gunung, tak manjing ana ing alas. Merga aku ngerti pendak-pendak saben dina kowe tansah nyaketi karo aku. Kowe mesti ngesuk-esuk nggonku lungguh. Kuwi janjane lak kowe ming kepengin saresmi karo aku ning bareng ditokke aku ora iso apa-apa. Aku ngrumangsani wong sing ora wutuh Drata. Ana men masang Kalimantabe tinebrine melodune dumawahing tawang tawang sinuwun. Sinuwun Prabu Sempani jimat semban kula. Dawuh pangandika Paduka menika wau nadyan leres nanging kirang pertitis lho sinuwun. Kang titis piye? Kirang pertitis sabab kirang permana anggen Paduka Mas maosaken raos sing manah kula. Atimu ngapa? Anggen kula nangis punika mboten nangisi badan kula piyambak nanging nangisi sugeng Paduka sinuwun. Lho kok malah kowe nangisi aku karepmu piye? Karepmu piye? Ing atosipun Paduka menika Nalendra Mukti Wibawa Mbahu Dendha Nyakrawati. Nanging ngantos yuswa swidak kok dereng peputra. Lajeng sinten benjang ingkang badhe nglajengaken gumantos Nalendra wonten ing Bono Keling. Pramila sinuwun lampah menika mboten sabab lepat Paduka. Nanging estunipun menika lepat kula. Lah kok kowe sing luput iki tegese piye? Kula ora maos setunggiling wanita ingkang mboten saged nglairaken wiji saking guru nadi. Pramila bab menika kula kemawon ingkang ngalah. Paduka sinuwun kepareng palakrama malih. Munduta garwa putri sanes ingkang sakinten saged badanipun saengga saged nurunaken wijining kakung. Lah terus karena endi? Kula nyuwun pamit mangsa dhateng dunungipun tiyang sepuh kula kemawon ing pertapan kemawon sinuwun. Oh dadi aku takon rabi meneh. Banjur kowe njaluk pegat ngono kuwi. Kalon muni nggih. Gusti to. Aku wis kebatut sumpah prasetya. Nggonku omah-omah kudu mung sepisan, dadi ya sepisan, ora dadi ya sepisan. Aku moh rabi bola bali, aku isin Drata.
ndak diguyub bocah tuh wong wis tuwa kok raben ora ngrumangsani lan ora ngoman-omani karo sing enom. Aku moh yen to kowe matur kaya mangkono lelakon iki kudune disandang wong loro nyanganipun paduka nggadahi krenteng kados mekaten uger paduka narimaing pandum kula kinten nuwun ngapunten lho sinuwun sedaya menika saged dipun rembak kanthi sae Gusti to dirembuk sing apik ki ra mung ngucapmu to kedung jero iso dijajaki nanging ati menungso sapa sing ngerti oh nggih Gusti kowe saiki menengo dhisik pate wonten timbangan ngadalu kowe iki piye to kawit mau kok ming meneng wae mbok yo ora ketan sembur-sembur adas rak yo melu urun-urun rembug supaya padhang lakon iki sabab kowe ning kene kuwi dapukamu warangka kewajibanmu ngrangkani penggaling ratu dadi ngono aku pinuju nandhang pepeteng kaya ngene iki kowe kudu duwe kewajiban melu ngobori aja ming meneng wae kawula nuwun nggih ajrik nampi dukaning Nalindra menawi dereng wonten kepareng paduka sinuwun kula mboten wantun kumalancang munjuk atur ya wis tak lilani saiki kowe matur sinuwun prandang paduka sekalian garwa menika saestunipun mboten ngijeni utawi mboten piyambakan nanging wonten tunggilipun lho apa tana tau ana ratu kang susah marga wis tuwa durung kagungan putra wonten sinuwun sapa pati Nalindra Ngastina jejuluk Prabu Pandhu Triwanata coba yen sira iso ngaturake dedongenane Prabu Pandhu menika garwanipun kalih inggih menika Dewi Kunti lan Dewi Madrim nalika jaman panjenenganipun dereng peputra remen bebedak sato dhateng wana nuju satunggiling dinten Prabu Pandhu jemparing kidang jaler ing nedeng pepasihan kaliyan kidang estri kidang jaler ing kajemparing bengok sura wekasan babar sejatining wujud inggih menika satunggiling brahmana ing nami Resi Kimindama kidang mau sesingloning Resi Kimindama lho kasinggihan mekaten bacute ing Resi Kimindama sangat runtek ing penggalih dene anggenipun karunsih kaliyan garwanipun dipun ganggu dening Prabu Pandhu wekasan Prabu Pandhu dipun sotaken dening Resi Kimindama bila sawanci-wanci Sang Prabu langen asmara kaliyan wanita inggih mriku bilahian datengi sabanjure wiwit kala semanten Prabu Pandhu dat Sungkawa sampun njagaaken bilih boten badhe saged peputra jalaran kepalangsotipun Sang Resi Kimindama saking sruning Sungkawa nalika semanten Prabu Pandhu nuntun tilar kamukten lajeng lampahi Matirta urut Bengawan Gangga kadhiraken garwa kekalih anggenipun Matirta Sang Prabu ngasta ngantos watawis 3 taun nembe pikantuk palimarmaning Bathara entuk palimarmaning dewa lho kasinggihan mekaten sinuwun wujude apa mboten wujud melok nanging Prabu Pandhu saged lilih ing utawi saged saresmi kaliyan keng garwa pun Dewi Kunti kagungan aji pameling inggih menika paringanipun Resi Dwiasa ing nama Aji Kunta wekasing rasa sabda tunggal tanpa lawan inggih aji pameling wau ingkang nuntun kinarya sarana Sang Prabu saged peputra nanging tanpa lambang asmara saktata adat pramila kalih saking satipun Resi Kimindama saengga dinten menika Prabu Pandhu sampun peputra 3 saking Dewi Kunti den Puntadewa lajeng ingkang angka kalih wujudipun bungkus nuntun angka 3 nama Raden Permadi pramila sinuwun awon menapa bilih paduka pareng nulat lekasipun Prabu Pandhu anggenipun Matirta kala wau nglampahi tarak brata semedi mbok menawi katrimahing Jawata mugi-mugi paduka Gusti nggih enggal pinaringan momongan kelawan ingkang Gusti kula Dewi Drata kaya mlaku peteng papak obor sastra biar padang trawangan ya banget panarimaku dene kowe wis bisa atur pitulung marang panjenengan ingsun dawah sami-sami sinuwun Kyai Drata wonten maring adhahu ayo sawetara sasi padha tilar kamukten sira ndak kanthi Matirta urut Bengawan Gangga meminta nugraning Bathara muga-muga enggal paring momongan kelawan awake dhewe nggone mukti ana kedatuning Bono Keling kula niki semangga sinuwun ing arai namung nderek kersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun patih kalika basa wonten timbalan
Sawetara candra praja nggono keling tak pasrahake marang kowe Patih. Mangsa bodho nggonmu mranata mrih tentreming kawula. Aja nganti ana ruhara ing tumanduk ning praja nggono keling. Jeneng ingsun nedya ninggal praja nglakoni matirta ing nguruting Bengawan Gangga mriki. Ngestaken dawuh paduka Gusti Kula Sanata. Namung sembah kula ing gumpiring jengkar paduka mugi-mugi saged kasembadan. Anggen paduka pikantuk nugraning dewa. Satemah pikantuk turun saking ingkang garwa Dewi Drata. Yayi Dewi, kula wonten maring adhawu. Lon-lonan budal aja kesusu-susu mergo aku wis tuwa. Nyemplung Bengawan Gangga tapa martirta ning telenging Bengawan Gangga muga-muga Jawata paring kanugrahan tumraping awake Dewi. Kula wonten paring dawuh menapa paman. Pilanan dening wong atuwaku ya yangming satwarga. Lamun dina samengko anakku Puntadewa apa dene Permadi bakal tilik marang kahananing si Bungkus. Malah sumurupa ya nggir. Bungah-bungahno pikirmu, seneng-senengno rasamu. Krana pangandikaning wong atuwaku Kanjeng Rama Begawan Yasa ing satwarga, lamun kahanane Bungkus sing mapan ana ing wana Minangsraya, titik lungguhan iki wis bakal birak penandangi. Tegese Bungkus bakal weruh marang Padanghawa bisa nyumurupi marang sunaring srengilane ndahing jagat raya. Nggir atmajaku Puntadewa apa dene Permadi. Tandya bala Pandhawa mbyek gumulung. Mangung siring sata Kurawa kambah hongge. Aduh paman, menawi tutura mekaten kadreng raos kula daya-daya nyaketi kawontenanipun kadang kula pun Yayi Bungkus. Menawi dipun keparengaken paman kula badhe nyaketi Kakang Mas Bungkus mapan wonten telenging wana Minangsraya. Iki mosak masih kawontenan wana Minangsraya. Jebul res ngendikanipun para ingkang sami ngawuni nyani wujudipun Bungkus. Mboten pejah wonten telenging wana nanyat majanipun Prabu Pandhu. Malah kawasa gesang wonten telenging Bungkus gangsal welas warsa laminipun. Gereng-gereng mawa Prabawa mawa Lisus. Samangke ngaten mawon. Kurawa dipun ketapaken. Kapurih nyepeng pusaka piyambak-piyambak lan gegaman. Bungkus menika sampun ngantos dipun paringi gesang nanging dadipun sirnakaken. Dursasana wonten dawuh sakabehing para sata Kurawa kene nyekul gegaman. Bungkus dikeroyok, krocok gaman diwen mudhar ning telenging wana Minangsraya. Wah, nggih. Ora panglik. Iki kaya Permadi. Ya dasar para nyata. Kakang Kartodenta, ya pancen bener. Ndak sawang saka kadohan kowe bakal gendak sikara karo dulurku tuwa. Ya kuwi Kakang Mas Bungkus. Cetha kowe ngliga bedhamu arep angranjap marang kananing Kakang Mas Bungkus. Ora lega rasaning Permadi. Yen to pancen arep gawe wisuna kelawan kahananing sugenging Kakang Mas Bungkus, ayo sirnakno Permadi. Kepasang Yogyakarta jenenge kowe papan ana ning kene. Permadi pancen yating para sata Kurawa nedya nyingkirake Pandhawa saka negara Ngastina. Bungkus tekaning pati, kowe tekaning pati mingkari materi kakangmu Puntadewa angel. Apa rumangsane Ndara Permadi lan Ndara Puntadewa ora ono sing ayomi? Bungkus 15 taun ora mati malah saya gedhe. Monggo anggering glundung angine metu mak. Padha aku lho, Truk. Aku nek glundung ya angine ya sok metu. Sok nganti digajurno bojoku bareng aku. Ngring glundung tes. Monggo wis sesasi iki. Kaya nandon ning weteng ya gong. Wah, mbune ra umum. Adikku Bungkus. Si Adi aja nganti kaya ngono Yayi. Ayo enggal luar saka panandang. Adikku bocah bagus. Kakang Mas monggo Kakang Mas enggal budidaya luar saking panandang salebeting Bungkus. Tumuli sumurup dhateng Padanghawa ingkang rayipun Permadyangan tuantu dhateng jengandika Kakang Mas. Yayi kadangipun Kakang Bungkus. Yayi ayo ngetaka karusan Yayi metu saka jroning Bungkus pun Kakang antu-antu kelawan Si Adi. Pun Kakang antu-antu kelawan Si Adi nggone bakal weruh kahanan jagat raya iki Yayi. Yayi ayo aja kaya bocah cilik. Wis 15 taun nggone Si Adi mapan ning telenging Bungkus.
saya gedhe wujuding bungkus tak kira Si Adi uga wis ndrebala kadewasane mesti wae Si Adi ngerti sarta krungu apa ingkang dadi pangandikaning pun Kakang Mas mesti kemawon panjenengan mireng menapa ing kula aturaken Kakang Mas. Niki iki aja cedhake salon. Feedback. Kuwi mbok pengen dipasang Andra. Ngapa? Sing grenge bungkus iki lho. Mosok. Weh. Coba kowe matur, Gus. Budidaya medal saking bungkus, Den. Ya nek iki cangkemmu nek iki. Kok ketara ya? Ketara wae wong. Suarane kok saya cilik. Bungkus suarane gedhe kok kowe saya cilik. Mulane ora dinengke wae terus ta. Mesti drundrunge ngono lho, Gong. Gumun aku. Kakang Mas, monggo. Keparingipun kados pundi kula dherekaken Yayi kadangipun Kakang Bungkus. Kersaning Si Adi kepiye pun Kakang Mungkari Pak Pong bolong kali cedhe sapa sing gawe. Menawi iki ulun mundhut katerangan. Menggah menapa to sababipun dene dinten mangke wonten gara-gara ingkang sakalangkung ageng ngantos kawasa ngorekaken palenggan ulun Kakang. Punapa wonten lemah sangar kayu aing watu ingkang angker menawi pancen mekaten sampun kadangon enggal kabanjuta kewala kinarya gentos umpak lan saka guruning kayiwangan dene menawi wonten pandhita salah cipta nedya ngembari panguwasa dewa mugi enggal kasenggal mayang kemawon kacemlungna wonten ing kawah candra dimuka kablebekna ing ndut si blegedaba dimen dados intiping neraka jahanam. Nuwun sewu Di. Keparengipun mereka munjuk atur. Nuninggi kados pundi Kakang? Pancenipun paduka Adi Guru sampun boten badhe kekilapan dhateng Samukawis. Samukawis mubah musi ing titah. Adi Guru tentu sampun wuninga nanging labet adilipun pandangon menika kedah pinangsulan pamila kula namung sadermi atur wuninga boten niat ngurmini paduka Adi Prawesi Bathara Guru. Nuninggi leres. Dene gara-gara ingkang sumundhing kayiwangan menika dumados saking tigang perkawis. Tigang perkawis menika menapa? Ing setunggal. Inggih punika pamuthaipun Jabang Bayi, anakipun Pandu ingkang wonten salebeting bungkus. Wekdal menika sampun wanci nyuwun ruwat, nyuwun medal saking bungkusipun. Mekaten Kakang. Inggih. Salajengipun gara-gara ingkang angka kalih tuwuh saking pangamuring Gajah Sena. Gajah Sena menika sinten? Gajah Sena menika rumiyin putra pujanipun Bathara Bayu. Nalika semanten Gajah Sena nyuwun dumateng dewa supados dipun keparengaken gesang sak tataning Jawata wonten ing kasuwargan. Karana dereng wancinipun pramila Gajah Sena kula semayani nunten kula rante dipun rante dening para Jawata. Sawetawis wekdal dipun cancang wonten ing repat kepanasan. Wasana sareng rumaos kedangun anggenipun ngentosi Gajah Sena muring berot rante pedhot lajeng ngamuk minggah dhateng kayiwangan. Ing sedya badhe nyuwun gesang sakota Jawata punika gara-gara ing angka kalih. Nggih. Lah gara-gara ing angka 3 inggih punika sekung subratanipun Ratu Mbana Keling Prabu Sempani kaliyan garwanipun Dewi Drata. Matirta wonten ing lepen Gangga. Sempani gadah panyuwun menapa? Sempani rumaos sampun sepuh monggo dereng peputra. Mila anggenipun tapa wau nyuwun kaparingan wemongan. Wasana sumangga Adi Prawesi Bathara Guru anggen panjenenganipun menggali Di. Nggih Kakang Nrada. Kula raos tigang perkawis wau kok malah saged dipun gambuhaken muri prayogi sedayanipun. Lajeng kesanipun Adi Guru kados pundi? Sakmangke Kakang sampun drih kangelan keparenga tumurun mangi Jawantah ngrampungaken tigang bab kasebat. Tigang bab kasebat kados pundi? Ingkang sepisan si Kakang kula aturi manggi Gajah Sena kanthi dawuh bilih swarganipun Gajah Sena kedah sajiwa kaliyan satriya pinunjul inggih menika putra Pandhu ingkang wonten lebeting bungkus. Pramila menawi piyambakipun kepengin minggah ing kasuwargan langkung yen kedah saged mecah bungkus putra Pandhu Kakang. Inggih lajeng angka kalih Kakang Rada kula aturi anganti kang putra Bathara Bayu supados manjing wonten saklebeting bungkus
ndandosi agemanipun lare ingkang badhe medal saking lebet bungkus wau ing pamrih menawi sawanci-wanci lare wau medal saking bungkus sampun pepak sandang penganggenipun. Nuwun sewu menika mangke calonipun larenipun Pandhu menika jaler menapa estri di jaler Kakang jaler inggih Lakang putra Bathara Bayu kadhawan nandadosi lare wau mawi dandosan menapa sandangan ingkang sami kaliyan agemanipun Bathara Bayu pupuk mas mineka jaroting asem sumpingku sekar pudak sinumpet anting-anting balibar manggis kalung naga bondo gelang candra kirana kampuh lembang bintu waji. Oh inggih ngestaken dawuh. Lajeng Sempani kados pundi? Dene bab panyuwunipun Sempani punika perkawis ingkang gampil Kakang. Mangsa borong jengandika Kakang Rada anggenipun badhe paring sarana supados Sempani kasembadan gadah turun. Inggih menawi bab panyuwunipun Sempani paduka pasrahaken dhateng ing Ngraka. Inggih Kakang. Inggih menawi tela mekaten ngestaken dawuh terang trawaca dawuh paduka Dimas Bandagara tilaron ing Ngraka sithik pangudal-udal rumengser saking Bale Marti Kunda Manik di bumi gonjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing atos-atosan Kakang sampun ngantos sisip anggen jengandika Kakang nindakaken dawuhipun ingkang rayipun Manikmaya. Inggih ngestaken dawuh. Langkung prabu kula badhe manggi Gajasena. Sasampun menika kula badhe manggihipun Bathara Bayu. Salamunipun Bathara Bayu kula panggih tumuntun kula kanthi manjing telenging bungkus Kakang Rada menika langkung prayogi. Ing mekaten mugi-mugi lebda karya Kakang Resi Kanika putra. Inggih diapi pramesti Bathara Guru. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kondang. Sri Cenoning Pasewangan